Halo Rek, lebaran wingi aku oleh parselan teko konco-koncoku, teko arek-arek. Baru sempet buka saiki jerone opo. Baru tak buka ternyata jerone iki Oreo special gift. Nah, dadi rencana saiki arep tak unboxing opo isine iku nang jerone Oreo special gift, soalnya iki nang kene ono Oreo raksasa nang kene iki, Oreo gede. Penjerone memang iku. Nah, saiki ini delok box isi sini nang kene tertulis ada 3 packs. Ada 3 packs berat bersih 205,5 gram. Nah, delok nang samping. Oh, nang samping ono tanggal kadaluarsa. Tanggal kadaluarsa niki tanggal 2 bulan 3 2019, 2 Maret 2019. Ini. Oh, namburi ono catetan, ono pesene. Teko Cuk Wati. Selamat lebaran ya Cuk, ojo lali ndang rabi. Waduh, iki sing repot iki. Angger lebaran sing takokno rabi. Ya, sampeyan aku tak rabi Cuk. Tak undang ya, kamu tenang aja. Nang bagian samping iki ono jumlah persajian macam-macam sembarang kalir, gak usah diwaca, ngelundas pula diwaca kabeh. Oke, saiki coba tak unboxing opo isine sing ono nang jerone Oreo special gift iki. Oke. Duh. Wangel. Waduh, ono Oreo raksasa nih Rek. Lumayan ini warak iki. Nah. Waduh, duduk Oreo Rek. Ternyata sih kita singkir Mas. Ternyata ini cuma plastik. Ini cuma plastik Rek. Nah, iki iso digawe ada pancing apa ada headset iki apik. Kasih ya. Nah, kena ada pancing kira kayak ada pancing, mancing, sing hobi mancing. Jadi wadah apa gitu ya. Itu Oreo ternyata cuma ada. Nah, saya dibuka dulu nih. Oh, di dalamnya masih ada lagi. Oreo nya. Ada Oreo-nya. 1 2 3 ya, ono 3 packs bener. Oh, berarti sing gede mau duduk Oreo Rek. Ternyata hanya berupa souvenir, berupa ada iki ada apa iki. Iki serba guna ya, iso tinggu ada apa iki. Asal bukan buat ya ada mantan, jadi ada nang kene. Mantan lupakan saja, jangan diingat-ingat. Oke, iki lumayan apik. Souvenir teko arek-arek, teko Cuk Wati, suwun kabeh sing wis ngekeki iki. Tak tukane awakmu mlebu surga. Kabeh tak dongakno. Biar tak gawe sesuk, tak gawe nyimpen headset. Nah, iki Oreo-ne ono 3. Coba tak di unboxing pisan dah Oreo soalnya Oreo putih coba kabeh Oreo ini di sini no nggak tahu ada berapa ini. Iki asli iki Oreo yang bisa dimakan, Oreo yang nggak bisa dimakan. Nah, ini Oreo nih. Saya coba tak panas sih Oreo rasanya gitu. Iya, Oreo asli. Itu plastik Rek. Ya wes, cukup sakmono ae video unboxing Oreo special gift. Ketemu mana dalam videoku berikutnya di channel Oke Cuk. Kalau memang
video iki apik, bermanfaat, menghibur gawe awakmu kabeh, ojo lali like, komen nang channelnya, subscribe. Lah memang gak seneng yo dislike gak apa-apa, tapi lah memang benar-benar menghibur, sampean bisa like, subscribe dan juga komen di situ. Oke, sampai jumpa di video-video di channel Oke Cuk berikutnya. Salam Oke Cuk.